Singgelan Selamat malam Mbak Mimin. Wilit Jendalu, selamat malam Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Ya sing senior sik sing tak bageke. Injih kedahipun menika ngertos mula bukane bibit kawite sing babat alas sapa ranjing ngaten. Ha nggih no, arep bocah enom nek ora nganti eling karo bibit kawit bakale cilaka tembe mburine. Lali sumber bakale ketiwasan. Nggih, heeh. Arep Mbak Mimin ki ya suwane iki wis rada sepuh terus dasare ya senior. Arep kok arep kaya wungkusan, arep kaya wiron. Kuwi dadi sesepuh wajib dibekteni. Angsaripun menika. Nah, kuwi malati. Oh. Sampai wujute wis ra bejaji, wis ra madol. Kene nek disepelekke malati. Nggih, mula aku ya kula nuwun sik. sik. Quran bubrah saupamane. Kok ngono kok Quran bubrah? Nek di rumah saya ya malati to. Oh nggih, heeh. Nggih, mula ya aja gelem nggih Mbak Ampri. Oh mboten. Panjenengane karo aku ki mung dadi juniore. Nggih, panjenengan senioripun. Leres. Terus ngendikanipun Mas Bayu, senadyan to apa jenenge kaya wungkal, kaya apa nih ya tetap senior. Barang vintage ki malah mesine jek apik lho, Bri. Ya mung kemasane packaging-e ngene sok kadang kala beda. Malah saiki dadi golekan kok barang-barang sing langka kuwi kok. Nah, mula nek kaya Mbak Mimin ki somben nggih, somben nek pareng usul ya ora usah diapa-apake cukup di air keras ngono wae. Aja barang langka kok. Nah, abadi jenenge Tekuncoro, Handayeng Bawono senajan sok aku wis ra ono jenenge jek Ngambar Arum. Nggih. Gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama sing becik. Nggih. Sapa to sing den Klaten Mimin, Mimin sing diceluk Mimin. Nek wong Apri, oh sak kebiaran. Oh iya. Sapri sapa sing ngerti ya mong kaya kembang api bledos ilang. Wis lho, dadi start jangan menjadi bintang. Tapi gak wong sing awet. Nggih. Sing penting aku selalu ada di hatinya Mas Tri. Iya. Ya sing nyelem iki to. Jane keunggulane kok apa pasoryane iki? Lah. Oh, keunggulane gena tabuhe bundere semono gedene kok. Tabu slendem. Ning anu lho, nek Mbak Apri niku ya piyaine piyai sing ngalah. Piyai enom sing ora seneng malak. Nggih leres. Cah enom sing iso napa nggih? Bocah enom ning sing temuwa, ngoten lho. Mergo saiki jenenge tuwa ki ora mung perkara umur, perkara sikap rak ya ngono to Mbak Apri. Nggih leres. Nek kaya Mbak Apri iki mbok arep disepelekke ya to ning tetep lembah manah. Nggih, cah enom kok ya. Nek wong tuwa ya akeh. Wong sing ketoke untuk merendah ning jane meninggi kuwi ya akeh ngono kuwi. Wong mriko-mriko. Ning nek kula mboten. Oh gitu. Mboten salah. Ini ya pancen tenan kok. Piyai loro kuwi ora iso dipisahke. Wis tetep awet reruntungan tenan. Amin. Sing bangsa nggon piwulang ya sing senior. Bangsa swara joget ya sing junior iki ta. Bangsa sing kon kepruk ya sing junior senior. Ya kudu melindungi kok. Sing akan bagian jotos-jotos iya. Pripun mbaknya napa ora pengin sok bakale dipargi ngene iki nek dadi manten padha ora pengin to jane aku gumun. Sapa to sing mboten pengen? Sok sampean iki arep diundhuh apa arep dimantu nek sampean?
Kula menika kedahipun diunduh. Oh. Diunduh kedahipun tok diimbu ya. Diunduh. Diundut. Ning kados usia kula diundang. Usia pra-peradilan. Pramanula. Oh, nggih. Nek manula kan 60 kesana saya kan masih 50 dadi pramanula. Pengen nyawene sing demo prasejarah jare kuwi lho. Sing demo kuwi lho. Banyak hal-hal yang sudah mulai dikurangi. Nggih. Dahar asin dikurangi asine. Nggih. Tangi turu ngunjuk air putih yang banyak. Olahraga kecil. Basa tepung disuda. Berpikir positif. Wis ra butuh pengakuan, wis ra butuh validasi. Cara gul-gule iki wis beda. Wis ora pati butuh duit. Pamane gentari, oh, sok aku umur 30 pengen di mobil, boleh. Nggih. Wah, umur semene kudu tumpah dhewe, boleh. Dadi lah, nek kula gur air mengalir, golek tentreme ngati. Mergane pramanula. Pramanula. Dadi Benadil itu Omanula. Sopo? Mbah Mur. Kagem sapa? oh, dosa ora trimo lho ora. Mbah Mur pepudan. Oh, dosa lho. Oh, Mbah Mur sik sabarane Bima kok. Aku karo Mbah Mur kan disengkaki ngaluhur. Ya ora, ya kok malah Pak Dimur iki. Bakune kabeh iki saling menyemangati kaya nyambut gawe, nggih ta? Napa melih menawi nyun sewu janipun seni tradisi maligipun wayang kulit kan pertunjukan kolosal toh. Nggih. Dados semua segmen tidak ada yang kecil di sini. Leres. Presiden sing hebat, Pak Dalang sing hebat, Kanca Wiro Praduga sing mumpuni, sound system yang mensupport, bintang tamu yang menjadi pelengkap, semua saling support sistem di situ. Dados nyun sewu, tidak ada yang kecil sesuai dengan porsinya masing-masing. Contoh kerukunan ya krawitan iku nabuh dengan proporsinya masing-masing. Oh, jatahku ki mbonang ya piye, gitu. Jatahku nyiter ya munine nggon pas apa. Wancine muni-muni, wancine merem ya merem, nyiter. Kudu enek nggone dhewe-dhewe. Aja ana sing mendominasi. Nek sing nyiterke merem mawon ki ora waya muni bareng tetep merem niku sing. Nggih mesake bar mes krawaya. Kaya apa wae. Nggih, matur nuwun. Niki bangine Pak Purwaka sak keluarga paringi sehat, mantene pinaringana wahyu jodoh, ora mung dadi bojo. Mergo nek bojo kuwi kalane iso pegatan, nek jenenge jodoh ora bakal iso pisah yen ora maut yang memisahkan. Sinaosa nyun sewu ada benturan-benturan dalam masa perjalanannya. Nggih. Wong ya kesandung, sok ketrikel. Ning nek wis jodoh kuwi mesti masalahnya ndang rampung. Nggih. Yen budidaya masalah besar bisa menjadi kecil, masalah kecil bisa hilang sama sekali, bukan masalah kecil digedhekke nganti ombro-ombro. Leres. Setiap yang bernyawa mesti wong jenenge wong urip nang masyarakat mesti duwe masalah. Ora ono nek sira duwe masalah ki wong wis mati urusane mung karo Gusti Allah karo malaikat sing nyatet amaliaya dhewe. Nggih. Benar ngono kuwi kayak ana awalan. Aku kan sudah bilang. Ayo. Menurut keyakinan saya. Nggih. Ndi Mas Gandul mau karo anu. Ayo Mas Gandul. Mas Gandul. Ayo kene. Ayo. Jamong. Ayo nang jamong. Ayo. Ora. Yo. Lekdar ayo. Hello.
Mas Gandul. Waduh, alhamdulillah Kang Petro gareng bagong. Kula mangsa bejo kemayangan kula saged pinanggih karo panjenengan. Aku adate ngerti jenengan iki karo ning YouTube ae nyawang wae. Ning pasangane dudu kuwi kok mbiyen ayo. Nggih, niki pancen sengaja, Pak. Nggih. Awet kula teng mriki apa to? Piye ta nek? Suwi ra tau ketemu biasane kangen-kangenan. Iya no. Sak temah klimbunge ning nyonyok ati lho. Lho, perkara apa? Koso Pak Purwoko ini nimbali dalam rangka halal bihalal. Halal bihalal piye? Dalam rangka Ngunduh mantu. Heeh. Wong papat kok malah seneng Mbak Apri mimin karo Gandul terus timbang stoke melu ngregeti karepe pripun? Mboten kok nek wong telu maju bareng apa wong papat maju bareng aku keyan wis didum mboko siji ya ta. Mas Gandul sik, Mbak Apri, Mbak Mimin, terus Mas TB. Keri dhewe iki dienggo seri, dienggo lakon malan. Ora kok disepelekke. Anu penutup to, Go. Nah, dienggo go. Nah, ning ngono nggih kula seneng setuju ke wae. Nah, ning kono kowe aja kuciwa. Perkarane alhamdulillah kula teng mriki kapasrahan kalian Bapak Purwoko saged nyanti kalian sedulur saking Tuban. Alhamdulillah. Jadi Mas TB iki melu kowe. Melu sliramu Mas. Kan kula kalian bloro caket rembang kalian bloro. Tuban tebe terus iki. Kasuwun nganti Mas TB. Iya to. Lambemu iki kliru sing ngejak kowe iki aku, ora aku bajak kowe ya ora. Aku iki ngejak kowe kok kowe ngejak aku. Kok barangnya kayak kowe. Iki sing dirbuk ora babakan bayaran kok. Ngene lho. Dikersake kok. Awak dhewe kudune melu bombong nyon sewu lho nggih. Nggih. Salah sijine menungso sing becik apik kados Pak Purwoko. Tapi Wong Jawa iki enten telu titikane. Lah, ya tak titikane kuwi eneng telu. Ya Rungokne iki ora kaya kowe. Siji wayah duwe gawe rame. Wayah ngedekne omah sing teko ya mbrah. Wayah ndek apa kuwi kanek wong ninggal iki sing teko ya sak pirang-pirang. Lah kowe iki lho, tanggamu mati malah ra teko iki maksudmu piye? Lah aku ora diundang kok. Lho kok. Nek jenenge wong kematian, kuwi ora usah nunggu undangan, ya ta? Yen sewu. Piye? Umpame Pak Haji Purwoko niki duwe mantu. Heeh, anu duwe gawe mantu. Duwe gawe mantu terus jenengan ora diundang teko. Isin mboten? Ayo isen. Kula nggih ngaten. Tonggoku mati rame-rame aku ora diundang. Nek aku teko, aku ora duwe isin. Piye to iki? Lah kene masjid aja wis woro-woro, Be. Woro-woro apa? Undangan kuwi enek anak wong ninggal. Iki dudono nek kuwi ana wong mati. Tangga kon nyengkuyung. Lho, wah aku ora dikongkon undangane ora ketompo. Piye to? Wah kebacut. Ya wis ngene. Kowe pengen dulur-dulur do teko kabeh. Apa? Ndak ditentokne tanggal piro apa sesuk? Dulur-dulur ati ben langsung nyengkuyung ning nggonmu. Kirim beras, rokok, gula. Kowe mati ben layat komplit. Wis seneng nek aku mati bojoku arep mbok pek ya. Ya ora ngono to jenenge kanca ya. Aja sik ta aja ya aja mati kabeh. Ya mati separuh sik ora apa-apa. Dadi sing dhuwur iso omongan karo aku. Jenenge setruk. Seteruk. Piye Seneng nek senam aku terus ngene ngene. Awet sehat Mas, awet. ya awet sehat. Kabeh tak doake sehat. Mas Gandul, Mbak Apri, Mbak Mimin sehat. Pangestu. Mas Gandul, Mbak Apri, Mbak Mimin Sehat. Menjaga kesehatan. Ayo no. Pas sehat 5 sempurna. Kurang siji, Mas. Apa? Mbak Apri, Mbak Mimin, Mas Gandul. Lah dijobke lho kok. Sampeyan yen pengen pono bab perkara agama kudu kerep kumpul karo kiai. Lho, empun lho. Wis ta, dadine ngerti agama. Kula gandul sare kiai nganti dipisui karo kiai. Lho, Lah piye to? Tak ganduli tek melorot sarunge Pak Soni ngono. Ora karepku nek kancane tak doake sehat nek sampeyan kumpul krono ya melu sehat. Arep ora tak sebut, ngono lho. Oh dadi katut. Katut. Ora bakal mati separuh. Lah cok umpamane Mas Gandul CS. Lho. Mbak Apri CS. Lho. Ketut ora kudu disebut kan. Jadi jenengan melu Mas Gandul TN. Mas Gandul Lah kok bayaranku sithik. kok playune gur. Biasanya sing CS niku bayarane gede lho. Oh, pengalaman. Mbok jelas dicerita Kok malah ngaku. Mbok lu Ya Mbok CS ya aja ngarep-arep bayaran CS ki customer service. Sing penting ngaten Mas Bayu. Iki kan anu ndongakno putrane Pak Haji Purwoko. Mas Surya kali Cynthia, Mbak Cynthia. Mas Surya nggih kali Mbak Cynthia. Awake dhewe gak usah nuturi manten, wong mantene wis pinter. Awake dhewe piye ta? Wong telu ra mbok jak, mangkat dhewe. Nggih mangke
Mimin, Apri, Gandul, Nah. kula jenengan Nggih. Mas Sinden Yoga niki kan ora usah nuturi manten. Heeh. Wong manten-manten anyar iku wis padha senenge, awake dhewe sharing. Oh. Tukar pengalaman. Nggih. Yo elek-elek akuan Elek. Elek banget. Piye elek-elek. Lah terus awakmu ki ndek pengalaman apa ngenani bab nganten? Maksudnya ngaten lho, kula niki badhe sharing. Oh iya nggih, nggih pripun. Mas yo ngene aku nikah ku sono 50 tahun. Insyaallah ki iso kanggo Umure piro? nular kanggo Mas Surya. Umurmu pira nek kamu 50 Ora meyakinkan ngono lho. Salah kula bentit sepelan salah dina. Ayo. Sesuk langsung ganti. Ngapa to? Kok 50 tu baru piro? 40. Lho, lah sing 10. Duh, gendane Pak aku tak terusno nek. Wis apik lho barange. Apik. Iman di Heeh. Sharing terus. Nggih. Sharingnya piye? Pokoknya kagem Mas Surya kalian Mbak Cynthia wis gak usah macam-macam, cukup resep dari saya pegang 3B. Wih. 3B. 3B. 1. Yaitu jaga komunikasi, jaga jarak dan jaga mulut. Kok 3B? Kok sing bini neng ndi? Jare 3B. B kok dadi Kok sing tak baleni no? 3B Ya, yo, kok paham dadi ngomong. Baleni piye? Mbak Mas Surya kalian Mbak Ah. Cynthia ini Ah. pengen Langgeng, langgeng. bahagia. cukup pegang kata-kata saya itu 3B. Apa wae? Satu. Jaga jarak, jaga Dua. komunikasi dan juga jaga mulut. Lah B Insya- neng di. B-mu ki lho neng ndi? Lah nuturi manten nggih B ngapa to? Jarene 3B, piye to B? Kok iso? Awak. Sampe malah bingungi lho Mas sampean iki Mas. Aku malah ngeluh dhewe iki. Ah jane penak leren mau jane aku wis malah. Kalau ngomong karo kowe iki Kata-katamu 3B kudune enek sing dikarno B kuwi apa ngono lho. Umpama 3B iki bersinergi, berbahagia. Nah, Kuwi lho maksudnya misteri lho. apa Ki bibit 3B. bobot bebet ngono kuwi. Jaga komunikasi, jaga jarak dan juga jaga mulut itu Lah B-ne ndi? berusaha. oh. Tadi Berusaha. berusaha. Berusaha jaga jarak. Berusaha jaga komunikasi. Heeh. Mas iki yo supayane Ora nanti pedhot komunikasine gen ora dadi salah tampa. Pedot napa Mas komunikasi napa? omong-omongan, menjaga komitmen. Boten, jaga komunikasi niku paketan harus ada, wifi harus tersedia. Jadi sak wayah-wayah dolan ado iso saling telepon ngaten. Lah ya ben ora pedhot komunikasine. Lah nggih, tapi paketane kali wifi ini kedah wonten. Iki Lah terus sing kedua mau Jaga jarak. jaga jarak. Oh, jaga jarak. Lah sik ta, rabi kon jaga jarak ra meteng no. Koclok iki cah iki. Piye? Jaga jarak maksudnya jaga jarak dengan wanita atau pria lain. Ingat bahwa kita sudah berumah tangga suami istri. Oh, para emrik. Nggih, para lair ono. Sing paling ayu ki bojone. Betul. Sing paling ganteng ya garwane. Lah niku Mbak. Lah sing terakhir mau jaga Jaga mulut. mulut. Nah. Wah, nek iki jaga mulut iki mesti iki nek omong sak omong iki kudune nganggo unggah-ungguh tata krama sopan santun. ora romantis nek. Nah, nek- kon bar popi wis dadi bojo ya Apa- saling menghargai ben supayane rukun langgeng ya ta, Be? Bener ora? apalane kan saka mulut sik, Mas. Heeh. Kok keminteri ngopo to ya? Omongan ora gak sering merembuk hal-hal yang negatif. Kowe nebak ping 3 salah kabeh lho. Ora indah lho ya. Lah piye ta? Piye Jenenge maksud- Jaga mulut tuh maksudnya sebelum melakukan ciuman lebih baik kumur atau sikat. Wong edan. Bu, Iku lho. aku lega. Kowe ngandani iki kudune mikir, mbok delok jithokmu. Lah ya Bojomu iku lho apa wis mok rumat? kenyang bojoku kowe. Lah ngapa? Bojoku sekali nyanyi, penyanyi Pak. Iya. Oh iya ta? Lah nek Mbak April kali Mbak Mimin kali bojoku lho medhot no. Iki berpenyanyi campur sari Ya ya. bojoku ya penyanyi lho, Mas. Bojoku nyanyi 3 lagu iso nggih bangun omah. Delok emen deh. Wah, ku jenenge wong ketrima ngono kuwi ora iso dimerekke wong ketrima. Samirane oke hot penyanyi hot ngono terus Oh, samirane oke. sering untuk panggilan luar negeri. Ora biasa pakaiannya biasa. Lah kok iso gede men Lagune bayarane. apa? Apa jogon kampanye dadi dil-dilane gede. Ora Mbak. Lah piye? Lah begitu nyanyi sing nyawat boto, semen, pasir, wedi niku kewatasi dikelumpuk deh. Iso nggih temen omah. Oh iya, berarti iki manfaat ya. Manfaat. Heeh ya. Tadi botol sing diguncalke batang kuwi iso diklumpuki iso dadi omah. Nggih niku. Nggih, nggih, nggih. Muga-muga dadi kasunyatan ya Mas iki.
Amin. Jon. Sampeyan iki goro-goro mosok kon serius wae karo. Lek banyak hati-hati. Basale medeni wong iki pancane. Lah jare anu kata itu doa. Iya tapi niki lho Mas, niki mangkene jenengan serius teng tayungan. Iya. Oh, tadi ki mau guyon. Ora serius. Oh iya. Apa ndongake nganten kok ora serius guyon. Lah iya. Nggih, mula mat-matan dalu niki gandeng waranggana sing lenggah yo, saiki dicipi suarane. Ingkang sinten menika? Ya anu no widodari sing ayu dhewe sik no. Sinten? Mbak Apri. Alah Gusti. Nggih. Manusia bertato. Lah iki anak tato parine. Pak Pari kita. Kok ning kene? Oh ya tetep urip. Ana oyote to. Ayate ora nek kono. Napa bewe kaya ono suwi apa? Kuwi kancamu lagi anyar tak nesoni. Tak golek sitok-sitok no lobe kok. Dia mau mulo meneng. Kowe iku lho karo wong wedok aja pak mak mak. Ngopo? Ingat kamu itu bukan mukrim. Iya iya. La in sakartum. Apa Mas? Kuwi Wong sik to. Wong nuturi kok kemlinting iki lho, Lha iki pokoke terusane syukur iki lho. goleki dhewe. Lho, Ben ngerti artine aja kok pak ngono to. Ya priye? Wong kuwi mbok sing sembodong piantun Solo kok. Dalilmu karo kontake beda. Lah iya. Ayo niki anu wonten awala. Atur panjenenganipun Mas Petro ing Pakeliran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula sak rombongan penggemar setia saking Sumber Rembang nyuwun gending sarung jagung pelok kalian podang kuning. Matur sembah nuwun wassalam saking Pak Waji, Pak Darmaji, Pak Aryadi, Pak Rukani, Pak Rasid, tuwin Mbah Toyo. Nggih. Tuwin kala wau pepunden kula Mas Cip saking Dresi iki wareng lenggah. Nggih. Podang kuning mau wis ta kita. Sampun. Oh, saiki tak anu slendro. Ganti sik, ganti. Anu sing apa ya? Sesideman. Sing njaluk pelok iki sapa to, Mbah? Lancang gitu. Iya. Iya. Aku tak icipi suarane Mas Gandul kaya ngapa bawane coba. oh nggih. Sing apik. Iki ngene ning panggungane kanca-kanca Abdi Solo. Iki tinggalane almarhum Ki Anom Surata. Sak surutipun Ki Haji Anom Surata Wahyu Keprabon pedalanganku ceblok ora ana liya ya kejaba Ki Bayu Haji Wartaya. Ki Wartaya ki piyayi ki cilik gondrong. Gondrong. Boyolali. Penek lho ki. Solo lho iki. Dia gelang kok lamur. Mbok ya. Nek arep ngucap iki mbok dipenggali sik. Boten niku pancen pas disenengi niku ayo. Mangga. Ayo ngapa? Karo digandrung ngono. Nah. Wiwitane. Anderek sang peke. Mbak Apri iki barekane sing ngendang guys. Alah ya Allah mpuke, lah kok kaya busa. Kandhani kak ya Mas. Walah. Mas Teguh ampun pengen nggih Mas. Sapa? Mas Teguh. Duwe dhewe dek. Aja suwe-suwe ta. Nang apa ta Mas? Enek sing kram ya. Walah. Ayo. Nano priya bagus. Oh sing digandrung lanang Mbak. Ayo. Priya bagus. TB kok gandrung kok cakepane ya kuwi kok. Kleru ya piye? Kowe iku mbok yo. Tapi nyetrum yo ngono. Kenyo ayu. Kenyobak ayu kang olah busana. Daya. Oh iya, gak busana to. Daya. Ora busana kok. Aku eling-eling busana iso kelingan MC manten nggih. Kenapa? Piye? Badhe mijil iki lho, Pak. Heeh, piye? Mijil wis Heeh. langsung ngekeki woro-woro. Iya, iya. Sampun pikantuk sasmita saking juru rias manten. Heeh. Ibu Apri bilih kalenggan punika Satmojo temanten putri sampun paripurna anggenipun ngadi
busana hamulas wadonan pramila Wadono. pas apa rame nyowere coba di lipstick Wadono. Wedono ki rai. lah ki Oh, lambene kleru. Heeh. bacaku iku apa rame cepet Mula kok pink. Kula kok menceng. Ora dipilok kae. Monggo bahasa sing mudah dimengerti. Iya. Rusuhi iki. Priya Ayo. menyo ayu kang ulah budaya. Wis pinter suarane apik, bagus lah jar. Resik. Elok tenan. Terus dasare ya resik pakulitane ngono kuwi. Kuning nemu giring. Nyela 100 Bi. Ngapa? Gone Nyai Mas. Biasane Mas Bayu maringi kok mbak-mbakmu. Coba Mang, ora sanggup pecis Mas, buka Mas, buka. Loh. Ya gila, kehormatan tanpa mahkota. Mahkotane ya rikmane kuwi hebat, bagus. Lah nek awakmu wis ireng gundul, wis serahane. Lah nyapa lho? Penting apayu rabi. Lah wong wedok kok nolak aku mergo raiku elek niku kleru. Lah kok ngono? Lah wong nikah sing digawe kan rasi-rasi iki. Anu sik ya tutuke lho kan. Wis. Kok jujukane gurku. Lah kaya ora itu memandang fisik, Mbak aku paling gak seneng. Mau wadonan saiki kok gatukane kok ger kaya ngono. MC nggenku. Iya. Ya rasa do biwakrake ning iki. Mangga. Ayo. Sowan marang menyang kutha gedhe. Hop, ganti Mbak Apri gandrung Mas Gandul. Ayo. Ayo Mas. Mbok sing romantis lho karo wong wedok, Bro. Wow. Wah, Dan. Aku ya pengen bubuk ngono kuwi. Pengen bubuk. Ayo, Ben. Lho wis wedok lho pengen muka kuwi lho jare. Lah iki potongane apik, lah iki SH lho. Saya sarjana hukum lho. Sanurek lho. Ayo golek. Kenyak kuwi. Ayo golek. Oh, Coba. Kumaha? Bendera terus kayu yun. Mbak Mimi nembang terus digendong kaya Mas Dadi ngono. Ayo Ben. Contone Ayo Mbak Apri. Mbak Apri ya contone. Ya. Masa kon baleni. Ora apa-apa wis to. Ayo balik. Nah, ayo. Indahnya dunia. Ayo. Aja sini lo ya. Ketok main ketok romantis. Ayo, Be. Kudu atraktif. Sini lho. diajeng, jangan aja ganggu tanggane. ngerti ngono aku ra poso ngono aku. Wah, gaya. Aku berkurang loh Mas. Gayane poso barang. Putra turun dhewe sok main resik ya, Mas. Heeh, tanpa rai resik ya. Ayo. Selendang kuning. Gendong, Gendang. Kang saking. Tangane Be. Iki Mas, aja kok nyampe. tangane guri. Aku golek cekelan. Aja goleki persneleng Iki lho, Mas. Kalau cekelane ketuwi geblek lho. Goleki gagang yo. Ayo. Saking bukeng. Hop, aja mubeng sik, alon-alon. Oh nggih. Slow motion. Lah iya no slow motion. istri atau kaya ngono neng kaya ketok romantis. Ya Allah endahe. Mas TB ternyata. Coba to Dek, pamirsa nek mirsani ya Allah endahe. Saya nggih Bu nggih. Saya Pak nggih. Alhamdulillah. Wah, responnya istimewa. Hebat. Kristal saupamane aja nganti pecah, aja nganti bendet. Nah, Ya saya Bu. Tesih badhe wonten foto. Dipoto dhisik. Dipoto dhisik. Jane sing arep foto. Kok sik mau menit fotografere kae lho, Rong. Pak. Enek moto Be ngatek. Fotografer aktingnya ya. Be ngatek be nek moto Be. ya. Lek, kok kaya lu goneng. Kok kaya lu goneng kloset. Ayo ta, Be. Ya Allah putet tenan. Piye ta? Enek sing moto kok malah
Nasi gendong wis kaya tim SAR gawa. Periksane lho Pakku biyen ngono kuwi lho. Lah kan pakmu iki wedok ya ora kok. Kok edan lho TV. Salah. Wah. Lah wong pancen kuwi Paranggono sugih iki liontine ya mesti ya sekilo 2 kilo. Ini bandule gede. Ayo terus dimaksudke liontin. Nah, terus gilap ayo. Ayo. Iya Mbak Apri. Kok gilap? Loh, lah wong emas asli mas asli. Liontin ki ya pancen menis-menis ngono. Ah iya, mencorong mesti. Ya ampun. Apa meneh rego emas saniki mahal. Lah, ayo. Iya Mbak Apri. Liontin kok katutan teng. Ya apa to kok mau wae. Ayo. Besok kileng-kileng ngono kuwi kaya. Suara Suara kurang pramana ning wasesa ngungro. Mas Gandul, ayo. Anu. Angrung-rung marang bendara Tiasulestya pijer bincangake alih. Mas, rasa dadak murem aku berarti langsung dia. Apa to, Bi? Rasa murem aku. Kok kaya wong kami gila iki ngopo? Bandule mobat mabit lho. Ya iki lho ya. Boleh dicekeli. Ya mon bat. Mbak ditaleni rapi ya. Ngono kuwi regane larang malahan ngono ya. Arek mlakune kok kuwi larang. Aku pengen dadi eksekusi lho ya. Oh, ndang dimutilasi. Aku pengen dadi eksekusi. Kan poine kuwi, carane menu utamane kan kuwi, nek liyane kan ya gur rerangken. Ora kowe saiki malah haus Kose kuwi. Mbok sabar to wong iki ada Enek jam-jame. Enggak, poin utamane kuwi ana gerowo kan nek kok dikirapke disugoto ki ora gur rerangken. Heeh, engko nek ra ndang mbok tandangi sak dihubung laler selak mambu. Batang. ambune gak enak. Dihubung laler kurang iki. Ana bandul kok dihubung laler. Ngawur Mas Bayu. Ya Pak Amri. Nah. Terus yuk. Kene. Maka. Luwih becik
niki balekke ompak terus dadekke dangdut sing penak kae. Nggih. Iya, iya, Mbak. Ayo Bu Mimin. Urip ana. Iya. Gane kowe tak kok. Terima kasih. Ampun Rumadi. Wah, jan aku seneng delok Mas Teh. Aku iki kuangen tenan karo sampe Mas TB. Apa ki? Dikangeni lho. Mumpung dikangeni ngono. Pirang-pirang taun ora ketemu karo panjenengan saya. Alhamdulillah Pak Purwoko iso nemokke kula karo Mas TB. Ngelem ini biasanya arep dikongkon apa? Biasane ngono kuwi. Ora kokonan kok ya. Ayo sumpah. Ya sumpah. Ayo Pak, aduh soe. Ora kena suudan. Pokoke aja sak suudan. Rasa tresnaku ning jenengan iki wit Kang Rama, wit Mbah Sandirana, lho to. Nggih. Nganti ning Mas Hengki. Ya to. Ya semung kuwi tok sing tak tresnani. Tenan Mas. Lah, karo Terus kula niku. ya klebu jenengan katut. Tapi kula nggih matur suwun Mas. Nek riyen kan kula sok mirsani Bapak kali Abah Kirut sering derek teng ngene Swargi. Kula panjenengan terus panjenengan. Mergo gedene tirakate bapakku aku iso kaya ngene iki. Lah iki kena nggih contoh. Bener. Pak Purwoko sedekah ki yo nirakati anake besok ben dadi anak sing sukses, wong sing mulya. Nggih. Bapak niku lek tirakat nemen Mas. Oh, bapakmu yo tirakat. Direwangi topo pendem ket 2015 nganti saiki rung balik. Blas. Kuwi ora tirakat pancen wis titi wajib bapak iki kondur kok. Wis mati lho. Wis mati. Ora ngebel.
Ya Ya kudune iki rono nyatake kowe. Biasane mertake sih. Sing banget iki ya jenengan iku. Kok kate ora kelingan. Lah aku nek ana wong mati wedi mesti tak tinggal voli lho. Ana wong mati tinggal poli. Banyuwangen. Ayo. Ya Mbak Dita. Monggo Mbak Dita. Katuran mriki enggal nyanyi. Mas TB pun ngantosi. Yo Mbak Dita enggal mriki. Sewerune. Git. Ojo dipadakna ya melok abdi karo Bagong Grup aja padha. Kene ku nggone wong alus-alus lho. Arep bagai yak-yakan iki nah iku sing ra trimo lho. Tempone Iki kan abdi ku wis tinggalan ingkang suwargi kok arep mbak rusak kaya ngono. Yo nek nggone Bagong Grup monggo. Kene aja Mas. aja. Ora krungu lek tak diantemi tenan kowe. Ora Mas. Iya lah iya. Ku serius lho Mas. Ya serius ora. Iki di live streaming lho. Streaming lho. Boten Mas. Lho lek iki lek TB. Sampean iki aja jadi tumbak dicucuki lho. Ya bener ditumbak cucuki bener kuwi. Bener wis ora sak dibener guys kuwi. Kersane nggih. Ayo, anu gerajakan, ayo dibawani sik. Ayo saiki Mbak Dita tak enconke karo Mas Gandul, Mbak Apri karo TB. Ayo. Mbak Mimin sampean ning kene tak nggo sawang-sawangan men. Nggo nyemangati rencang. Lah nggih no. Nek aku ora ngadeg ya do liyer-liyer. Lah iya. Bareng aku jengkar saka palenggahan terus ya aja wae nyan temeriku sik. Ben nggo foto-fotonan karo kanca-kanca kuwi. Ngapa kersane ketingale ben mosok ora ana pasangane kan gak penak. Oh, lah sapa? Sakit sapa? Wonten gapit. Apa golek gapit iki apa? Apane? Tak pajak lho iki lho. Malah sia-sia to Bewi iki. Oh, sia-sia. Sia-sia iki. Pak Teguh meneh badhe mendhet gambar kula niku momenipun pas kula pas. Go fotonen go. Templeke piring. Ayo. Mbak Dita sik membiak mayon. Mas Gandul sing jegleng. Ayo. Yo Mas Medet, ayo. Ah, makan dhuwuran ada-ada. Mari digawe kok toban dadi malah. Ayo. Mambiat mayone man. Mambiat mayone man. Awas, mundur, awas. Hai. Wah. Piye Mas? Rasane sih dene abdi kaya ngene iki. Piye? Matur sembah niku. Nggih, sami-sami Mas Gandul. Ya seneng ya bojomu ning omah bokong gedhe sisih kok. Tau do ayu ya mripate ijo. Sepele. Jangan tinggal karo tanggane ya. Iya Mbak Dita. Suwe. Mbak Dita sik ngopo? Suwerane. Yo. Suwarane yo teh. Ya ampun. Kuping mbledhos sampeyan. Iki yo golek posisi sing penak to. Piye? Ora mertu dirusoso ngobreng bengok ngene iki lho. Oh nyegak ya kudu. Iki segak tapi delok pas timing. Oh iya. Banyuwangi iki beda karo Jawa Tengah. Sakit iki nek keseron ku milih. Esuk mesti metu kon dindi. Kupinge lho liyen dhisik. Kowe kuping kok dile terus ndi? Dileh kok bokok. Ayo. Ngono. Gandeng belas biangan. Gendeng belum yang ngopo. Mas. Yo, 2 kali. Yo, hop. Lah. Oh enak. Oh. Apa? Arep pamer. Alah. Kan dadi apa enak? Sing tak senengi iki lho, Sing tak senengi iki. Bojo ganggu. Sing tak arep-arep iki gayamu kuwi ya. Wong kene sampe standby. Iya, heeh. Sesuk wis mari tansah dibehi barang ya. Ayo gayane ngono ya. Ayo. Nah. Nyerah. Yo ya sing bawa kae iki ra trimo kuwi lho, ra trimo. Oh iya wis. Ayo. Kowe ngenyek karo bojoku.
Nek karo bojoku rumangsamu kowe tok penyanyi sing payu. Ora sayang. Sik, lah karepmu piye? Aku sebagai wong lanang ya ora trimo wong wedok mung ngene. Karepmu apa? Sopo? Bilanono Mas, Oh, bilanono. keparat murang toto. Ayo. Apa? Kalau ditutuke. Iki terus piye? Kaya satria linu. Alah, rumangsamu kowe tok kamu ya piye? Ala. Kok bisa ya? Tak biasa. Kamu diam suka. Kowe dadi wong lanang sing gagah kok malah ala-ala. Palaran iso lho. Sebenarnya Mas Bayu. Lah kula dewe saya marahi nggih nembe niku tok le. Ora ge mau catatan sing tok. Dadi bojoku ki sing sabar. Gandeng sing asli Banyuwangi ki Mbak Dita ki ya ben sing asli Banyuwangi. Ora yo. Sing nembang Pak Apri, sing nembang Pak Apri. Sembang sama aku tekan pratrimo, Dik. Sampe aja nganti kalah. Iya. Ayo, gayamu mau. Nah. Anu dikebuk wetenge Dik, dikebuk. Pegak. Ame-ame jabang bajul. Kok. Iki tadi opo? Kamu tuh fokus. Lah jangan fokus piye wae rupane kang ngono kok. Tak wene carane nek kirane ra kuat male dadi mimin. Loh. Nek kene gak kuat malah dadi mimin. Apa rumasamu yang ling Darmo? Oh iya iki wis genep 17 tahun. Oh iya. Badar. Dadine wujud, Apri dadi mimin. Betul. Ayo. Malah wedi. Ayo. Nyaram bayi. Tenang, fokus, tenang. Nah. Ceklenge kowe njaluk ping pira? Ingat. Diasi. Ya. Diasi. Malah mau turun. Lah piye ta? Mosok mandi ya. Wis ingat. Diasi, digeti. Tet. Oh iya. Mandi be. Kok mandi be? Aku teh malah sekti to. Mas Bayu. Tumbal kok le. Ada le. Kok tumbal piye to? Tumbal. Tumbal kok lele. Ayo, serah. Alah kalah piye. Al-Fatihah. Kok malah balik piye to iki? Kok gak kuat ribawane? Ono kocone men. Iya. Balik. Kalah perbowo. Ayo. Ayo. Nusantara. Piye lah? Iso jujuk kan Nusantara. Pariwisatane endi? Lah kuwi tutuke ya kono kok. Ayo. Nyerambai. Nyerambai Nusantara. Ding Nusantara. Iki apa bojoku ki memet diteretek kok piye? Iki aja tok padake. Coba padake. Lho, sing kendang. Mbok padake sapa? Ora sing ndang iki. Melok grup sapa, Mas? Iki jaranan kok pisah jaranan kok. Anu Dik Mas sakit sampean Mas. Mas sakit jenengan sing ndang iki. Wis ki meneng. Ayo Mbak Dita, ayo. Ayo Mas. Kolon golong wetan segara ya teh. Ping 3 ayo. Awas. Aik jiko lu. Lah iki lho penak. Iki lho. Iki nyapa to iki? Iki ngopo? Lho, latihan sih aku. Oh iya. Ora aku yo tuju. Latihan mumbul. Kowe njaluk mumbul ping pira be? Ping sakarep 5 manut. Wes siap. Sing iki lho sing ndang. Wis stop kowe. Ngerusui. Ora sang ndang mulai sesuk. Dadi bintang tamune Deli wae. Kowe kaya ero to be iki. Kabeh kok mbok kenal
Dek rumangsa kesaing. Kok nek dadi tamu dek ora dienggo kok. Sinten? Kowe no. Loh, kalian iki to? Ah iya no. Lah iya no. Ya. Laran kita alas angkat. Orang kita lah sakit sih. Punten dalam sewu. Sing kendang Mas Anggit lho sing requestmu lho Mas. Ora piye, njalukmu piye? Banyuwangi plat P. Dadi nek wis ya kecak tang Lah kok ngremongi apa kuwi? Ora ning bae tang kendang apa kok tang yo. Jalukmu piye jalukmu? Sopo sing pekat? Pandu. Ayo turut ana, Dresna Rata turut ana lho. Putumu Pandu iki. Nyai Pandu. Ya, sing kendang Pandu gitu. Ya, tak turuti. Aduh, ayo. Ayo Mbak Mi, kita anu iki. Nada ra cocok, kaget ra cocok. Kalian jengleng lho ya. Wes Iki sing ndangi Pandu lho. tak delok sik biasane. Oh iya. Ya. Contoh. Kaliwat. Tangkal lihat. Baik papat. 4 kali. Baik, makasih. Lah. Lho pas ping 5 lho. Pik windu, sip windu. Iya. Yo ngene iki sing makarno. Yo kene iki du. Selam. Belam piangan. Belam Bono Caraka Danta Sawala minggata tak keprok bata bangka. Baraten. Baraten enggak mawon, Pak. Kiai sepuh, jatah gambang arep mbok kan kendak jaipang. Sopo nang? Gong. Nih, cekel. Agung sapa kowe iki? Teguh. Cekel nggih. Ya tekan. Nek aku dadi kowe ya isin no, kudune kendange tok angkat kekno Teguh. Ngono. Ah iya no. Mesti njaluk kowe kok. Sik desa mau wacara. Heeh. Ngomong. Iya. Nah, ngono. Oke, mau ora tau dadi. Lah kok kuwi. Kabur kaya ngono. Lah Tak yo muni. Sing enteng iki. Yo ra gak Aku kuwe. cara disiksa. Ayo, Tang, ayo. Ya Mbak Dita. Yo, Dadak ngalih iki mau jane dijogeti bareng lho iki mau ya. Napa ana joget iki? Ha iki mau bareng iki ora. Oh, alah ra omong. Ayo. tanah Indian. Apa? Gundule metu keluke neh lha. Sing tak senengi kuwi lho. Kok delok bar kuwi pos ngono. Kene kadung ngacam mati kuwi kenapa to Bewi? Dadi nek unen-unen polo. Seneng to kene tak asuransi ya. Ayo. Kumayare Taman Sari Nusantara. Mangga ayo.
Dirajakan, monggo, yuk. Yo.
Terima kasih, matur nuwun. Nggih. Niki pun diaturke gerajakan niku Malik Pelok sik wonten sing ngersake jurang jugruk. Oh nggih. Jurang jugruk. Nah, menika kunjuk dateng Mas Cip saking Dresi. Nggih. Yo jurang jugruk nyuwun tulung karo Mas Dedi, ayo Mas. Monggo. Nggih. Nano. Monggo. Ayo. Wancine bangun rahina protani agraring saben angger kebulan sapi siung tani anjele Ya. Heto. dene ana curang cugruk kandhek lining toya Elenot enem
sambutan saking Masif sampun kula aturaken. Yo, iki mumpung isih ana pelok barang. Sarung jagung pelok barang. Oh nggih. Iki sapa, Truk? Kula nyuwun tulung dateng Mbak Eka Prihatiningsih karo Mbak Suci Ovita Dewi. Monggo kene. Monggo ayo mentaram ning kene kene, Mbak. Monggo. Larak disampirke larak nyampirke wah anggar jejerane Mas Gandul masuk kaya demes sampeyan nek jejerane kae kaya serasi ngono lho Tapi yen mami dijodohan ya ketinggalan mboten, Pak. Lah piye to? Lah padha cilik ku anak-anak sak botol Yakult. Ya penak nek ngedusi lebone galon kopi yo kayak rinso. kok ngilangi lumut Ya anak popo kaya kopi yo. Enak. Apa be kok ulmat-ulmeti ngopo kok kaya ra trimo nek kancamu seneng ora entuk. Pesir to karo kene, pesir. Anak dhuwur karo ndek kuwi ora kok tergantung faktor tubuh tapi genetik. Wah, ilmu biologi. Jadi orang karuan sampean karo iki anake sampean gak dhuwur, ora Urung karuan. urung karuan. Oh, nyatane Iso-iso aku sing karo Mbak Suci anake dhuwur. Oh, Bersih tapi pinter sih. Piye? Mencerna genetikmu mau piye? Lah nggih, Genetikmu piye? tidak Aku karo mesti kene. orang pendek sama orang pendek itu anaknya masih pendek belum tentu. Nggih. Nyuwun sewu contohnya sampean karo Mas Gandul upama nikah. Nikah. Durung karuan anake sampean ndek. Iso uga aku karo Mbak Suci nikah anake dhuwur. Oh iya, jadi faktor genetik itu tidak mempengaruhi. Tapi memang menentukan, Mas. Mm-mm. Ojo-ojo kok anakku karo anakmu gundul, Mas. Sama bapakmu kan gundul. Karena delok sampune. Lah, sampune apa? Kan aku salah sampo deh iki. Tapi anu, Mas, pripun? tidak tentu anake dhewe sok ndek to. Dadi wis dadi contoh. Iya Mas TB karo bojone. Anake lanang ganteng-ganteng. Padahal rupane kaya elek. Setelah tak analisa, Kenapa kok punya anak ganteng-ganteng? tanggane bagus-bagus. Kok perkara tangga to? Alhamdulillah untung tanggoku ganteng, Pak. Kok malah seneng. Iki ora ndek sedih piye to, Bi? Kok malah seneng rumah aku ora nesu. Malah ra kesel ya, Mas. Bojomu mbaten tanggomu. Ora, aku percaya karo bojoku. Ngicipi suarane TBC ora ketang delo. Ayo. Lah, Mbok, Gegarane wong akram. mok mah aku nek bawa iku. Lah apa? Jaluke apa? Jaluke apa? Ndang ayo. Ayam apa Mas ayam ya? ayam apa lagi ayam? Ayam. Apa to? Ayamnya apa? Apal ayam apa mawon? Geprek, goreng, terus apa? Apa nek Ayam bakar. Oke, apal. urusane karo bawa ki lho apa ayam ngono. Kula tak ngerti ayam sik ngetos mboten. Oh. Mun ora ngerti, tuwas aku ngetokne ayam dhewe gak seneng. Tiwas bayar. Urusane pengendara kuwi Pak. Bawane iki lho apa bawane? Kiraku kowe. Oh ya. Ayo. Ayo. Kiraku kowe tan citra. Mas TB, aku Apa dia? digendong kaya Mbak Mimin. Duh, ada sepuro induk ya. Lah ngopo? Jare bojo. Dari bojo. Ngene lho. Aku digendong tibone kaya Mbak Mimin. Lungguh ya. Lungguh wae. Piye? Ibaratnya kaya kowe lungguh ning kursi. Heeh. Gelem? Nek gendong aku tenagaku wis rada terkuras yo. Aduh rasa ya. Kok Dan iki gandengan wis pantes. kaya upil-ipil. Upin-ipin. Nah, aku gendong. Kaya Mbak Mimin. Gendong ngarep pengguri. Apa pundak? Ayo, monggo Pak Pujo. Lho pas-pas samane suarane Lah, nggih. Pak Pujo pun almarhum kali bapak. Kok sami-sami topo pendeme tirakate gedhe. Ayo. Wes suwe tak Diajeng Sekar Taji. Inggih, Kang Mas. Jagat tepung gelang anggone Kakang Upadiwan itu kang bisa gawe senenge atiku
ora ana liya ya kejaba mung kowe wong ayu. Roma. Gimana? Santi. Ani. Santi. Kono pasangan botol Yakult ya, Mas? Apa? Botol Yakult. Endi? Kae. Lho, iki ngono. Lho, tapi mesra. Iki engko nek dipecah des. Heeh. Metu. Pikirane selek sih. Betul apa Om Jin? Ayo. Ayo Pak Uso. Nggih, Pak, Pak Pujo to, Pak? Pasal di gunung lho. Oke. Ayo semua. Ayo. Layang kino omah ruto Apik tenan lho suarane TV Isan. aku Iya. Iya. Heeh. Aku. Sing sabar ya Mas Gandul ngomong ya. Wong pancen kula Dek. Rasa nangis. ora dirembuh. Trenyuh aku mergo kewangan karo kanca-kanca adi lho. Kangen. Aku kok gak. So kapan aku sok ketemu karo Mas Bayu pas limbukan piyambake lenggah. Lah apa? Keturutan saya. Ayo. Kok isih ngrembug kuwi. Ngambar-ambar angen teni wis suwe tak enteni rasaku ngantuk Meno. Ayo. Angel Mas. Tapi niku Pak Sis. Oh iya. Kudu iso. Kala rumah Jolang sing kok. Iya. Sesone dagelane ganti Mas Jolang ya? Elek iki. Elek. Gak iso sing kok. Iya iso tak latihan aku. Gundul sisan. Tak pelatihan ning sapa, Pak? Bicar krungu semoyo halingo yen tak enteni kledang-kledang lakae bocahe sarung jagung buka celuk Mbak Suci entek sarung jagung bablas lagu manis sing nembang Mas Gandul karo Eka iya Mbak Makasih Mbak Suci, monggo lenggah, ayo. Mas TB itu, ayo. Manis dek
manis yen ora seneng lamis yen mesem manis sing ngumpuli madu kaya bisa rontake jantungku dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe asara turi mas ning Surabaya aku ngarep sampingan seneng iris-iris dek aku lane Jawa eka wong manis ayu tur prasaja memang lincah mas pisan suwung tak bertulang terima kasih matur nuwun Mas TB Mas Gandul Mbak Apri Mbak Mimin terima kasih sawetawis satur panglipur kathah lepat diageng pangsami arep ndongake apa ayo Mas Gandul untuk manten kagem Pak Purwoko ndonga mugi apa dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah adem ayem tentrem amin dan kagem Pak Parwoto mugi yo anggenipun gadah KSP tambah sukses lancar amin amin nggih Mbak Apri Mugi-mugi Pak Purwoko pinaringan sehat panjang yuswa. Siap. Kekalih mugi sakinah mawaddah warahmah. Mbak Mimin Sukses duluran nggih Pak Pur. nggih amin yo Mas TB oh nggih ayo no nggih ingkang wigati paripura anggenipun ngawontenaken tasyakuran ngunduh mantu menika Purwomadya nganti laksana saged lumampah ditupata satunggal datang tital sawiji datang keri kula minangka Sulisara saged datang Prias uga juru syuting iki dadi apa Rombongane sampai Mas. kon pamit nggih ingkang wigati slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet sing nonton wonten dalu punika amin terima kasih matur nuwun sampai ketemu di lain kesempatan sukses selalu untuk semuanya